Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula ngaturaken gunging panuwun ngersanipun Gusti Allah taala. Rene kula dipun paringi sehat wal afiat, mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki khususe Dusun Sumberwaru Kelurahan Bangse Kecamatan Ngoro mriki dipun paringi slamet donya slamet akhirati Allahumma alhamdulillah. Selawat sarta salam kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah rupi agami Islam. Kula matur nuwun sanget dumateng para bapak perangkat lan bapak polo kaping kalih masyarakat Sumberwaru niki. Matur nuwun sanget kula dipun ndugekaken mriki. Kaping kalih matur nuwun sanget dumateng Bapak Muspikas tempat saking Bapak Koramil, Bapak Kapolsek nggih matur sembah nuwun, sedayane matur sembah nuwun. Iya rek, orang kene bengi iki awak dhewe gak tau manyang ana sumber kene. Sumberwaru. Iya. Kamulane manyang ana kene iki awak dhewe iki ya setengah kaya grogi. Lah, setengah kaya grogi, setengah grogi kaya ngopo? Kok kene iki ngene dalang. Idul kuno dalang-dalang tok. Dalang unggul, dalang hati, dalang jon. Alhamdulillah. Iki mang mboten kok buka. Ya muga-muga ae ana kene ngono. Jenengane ngetokno rupune iki. Ya yen kaya ngono, mulane bengi ae padha ngetokno rupune. Iya. Bapak iki biyen nyantri ana endi sih, Bu? Nyantrike bapakmu ya ana-ana Wak Sleman Karangbangal ngono. Karangbangal iku ndi sih? Ya melaten ngono nek Tanah Pulo, nggone Pak Teleman. Iya. Nggone Pak Teleman. Nggone Pak Teleman nggone Lori Bangkok iya apa? Biyen iki ono kan saiki gak ono nek ditakoni ngono tak seneng ati ya. Belek. Sapa? Kang Suhar. Nggih matur sembah nuwun. Bapakne sampeyan biyen nyantrik ana bapak guruku Bapak Sleman tahun 79. Tahun 79. Yen ngono anggone nyantri wis suwe banget ya Pakne. Ya, anggonku nyantri ana kuno tahun 79. Lah, cerita diluk ya gak apa-apa ya Pakne, ya cerita. Biyen niku Bapak Sleman iku cantri iku kang wiwitan siji Jakwar, loro Cak Tarip. Cak Tarip iku sapa? Bapak iki adikku John Sarjono iki. Ngono. Lah sateruse sapa ae Pakne? Iku Abah Surat. Mas Kartono Suwardi paman yaiku Cak Suroso iku cantrike akeh banget. Cantrik Mas Wardono ya cantrike. Lah Karangasem Kaji Suparno cantrike. Ki Surwedi ya cantrike. Lah Kelebu iki Ki Tinoyo iki. Ki Tinoyo. Nanti kadang-kadang tuwun sewu niki daleme Pak Tinoyo. Nggih. Ora ngono. Ajenge enten apa? Ajenge andhek-andhek. Wah, wis. Nggih monggo iki daleme Pak Tinoyo. Lah ora ngono. Mari ngono, tanggal-tanggale cocok regane cocok. Mari ditinggali aku gak gelem akeh-akeh. Kedik mawon mboten kathah-kathah.
Yen kata-kata nggih telas niku lho. Cara sakniki nek kata-kata telas mundak bahaya menika lho. Iya yen kaya ngono. Mbone, Bu, ana apa nduk anakku? Bapak iki dalane ke taun piro? Taun 81. Kira-kira bapak iki piye nom-nomane gak bedhik. Aku ya gak buka wadine bapakmu. Bapakmu ngono nakale telung wong. Nakale telung wong, bedhike telung wong. Bedhik ya apa ya? Bedhik gak mergo apa-apa. Nek ana sinden ayu kudu digodho ae ngono piye. Nah, tiba saiki ya wis tuwa ya wis siji karo biyen. Ya syukuran yen kaya ngono. Nduk yen kaya ngono saiki padha ngaturno. Selawatan. Selawat itu tulak balak mungguing dawuhe para ngerti dawuhe yaiku para ngerti ya selawat Nabi. Ayo padha diaturno ana denare tulak balak. Umpama wong arepe mlaku kesandung urung. Nah iki monggo. Kula aturi jumeneng anak-anak kita sinden-sinden kita warang-warang kita ya. Jumeneng nak ya. Ayo aturno selawatan. Ya. Jumeneng. Pung durung di sini dicacek. Cacek. Cacek iku nek ono sinden kamu gedhog durung mudhun meneh pisanmu. Oleh ngarani tamu gedhog tak gedhog tamu gedhog. Nggih, monggo. Gawa mek situ. Nggih. Nah, selawatan rukun Islam ana 5. Selawatan rukun Islam niku ana 5. Mergo agama Islam iki mun maca waca kathah sanget. Ingkang kula nyuwun rukun mawon. Lah niki wonten selawatan rukun Islam ana 5. Nggih, monggo. Siap nggih? Siap bersiap? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
wis diaturno ya Nduk. Iya Pak. Yen kaya ngono Bapak kaya ngapa? Mula ana rukun Islam ana 5 supaya kadang agama Islam iki kabeh padha rukun. Iya Bapak nih. Yen kaya ngono iki amulane iki ana sindene Bapak Sleman Swargi Bulastri duwe murid generasi penerus iki matur nuwun Karang Bangkal kono ana guru tari, guru seni. Terus maneh nggih kaya padha diaturno muridé Bu Guru Lastri. Ya, ngono nak. Murid-murid ya. Seneng ayo. Apa diaturno? Seneng ya. Ngono. Oh. Apa sing diaturno? SD. Alhamdulillah ana sing TK, ana sing 3. Alhamdulillah. Coba nak kenalkan siapa mananya. Siapa mananya, orang darinya mana. Ngono. Tepungno situ-situ. Ya. Sing ini ya. Ingin lah. Siapa? Nggih. Oh, saking wilayah Prigen. Oh, Prigen. Nggih. Gilirannya yang satu. Kula iya, Pak Badala. Oh, nggih. Cilik suara gede. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Yang satunya Kula Nadine. Oh, nggih. Dari mana Nadine? Karang Bangkal. Barangkali ada barangkali Mbak Nadine itu yang dia layar kaca itu ya. Nah, dia kan diaturno apa diaturno? Ya. Nggih penggemar saka Surabaya barang nggih. Iki ana layang saka Pak Sauri saking Siwalan Kerto Surabaya nyuwun caping gunung. Iki adoh saka Surabaya. Nggih. Ayo nak apa sing diatur? Perahu layar mawon Pak. Perahu layar. Nggih, monggo terus. Pengen lho ya. Pengen ya. Kita tambahin. Ya. Perahu layar. Iya, Mas. Ya, siap.
Di. Iya yen kaya ngono. Ya apa iki Pakne? Ana paribasan kripik gedang godho telo. Didik endang ayu padha didur padha krasa. Dene dulure dhewe kang saka Siwalan Kerta Surabaya Cidhek SMK kono pamundhute nggih diaturi Panci Goro-goro. Ayo Nduk, yen kaya ngono padha nutukno kanan apa karepe para ndara. Ayo yen kaya ngono, yen kaya ngono ya Pakne. Nyenjing bidal kumuro Soroting surya nyoroti megalan gunung-gunung nyoroti megalan gunung-gunung Golong-golong ngetan mulut unak candrane selo brikiti selo arane ketukan iki semut kaya parabat mongso Wirwati bantar kendel Pati mencolot pati guber candrane ancak direbak ancak nani malah kaya malah lewatan candrane tinggal kono ingkang almi lampakan cipo tening alun-alun medalira sang prate ayo sempurni den papak panegah Kurawa sang Dursasana kaya cedha-cedhaya candraning alun-alun negari Ngastina biru